Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Yu. Gimana kenapa nduk gombleng? Paling nganggo sing bak pink kuwi lho. Kak, Kinara ganti. Oh ganti. Lah itu kan yo pink to nduk jenenge. Emang Mak Tin Kakak. gendong Kinara. Yo wis to aja diketok. Kumbane juga akeh ya Dok ya. Sithik tok. Bantu Maktin pemirsa, Maktin ngajak Kinara jalan-jalan golek bubur nggo ibune Kinara. Saya nek pelem Mbak Intan di pelem. Aku lagi ini sak ning panasan. Garing, Dok. Kinara garing. Maksudnya bajune Kinara. Ini tak sekelno ibu ae. No. Tak pakai kono langsung. Panas til, alhamdulillah. Piye salah ibu salah nih, ibu salah. Walah ya pengen nyandak kok. Lah. Kayak ibu iki kayak cicak-cicak di dinding kok piye. Oh, pemirsa aku di. Wes stop rasa hati. Rasa hati wes. Nek ngelapi keringet mbok yo nganggo tisu to, Nduk, kaose padha jebres kabeh. Ya Allah Intan. Ya Allah. Kuwi jenenge glegek. Kuwi mang nek makmu sak piro? Sithik ngantek glegek. Oh, seger. Glegek olah. Buke pas ning kepala iki. Twing. Iki lho bandune parakno mengguri ya Tantan. Lah. Oke. Dek bengi iki Kinara jam piro ya Nduk ya? Jam 10 ya Nduk ya goleki Intan. Mlaku loro kamare dibuka terus ayi ngono mungkin ngajak dolanan. Terus ngajak mlaku-mlaku, terus muter-muter terus karo papae ya udah malam bobok terus dijak bobok. Jadi semoga-moga yang lagi sakit gigi, yang lagi saat ini sakit dan paring kesembuhan. Yang Mbak Indah delok nangis. Pemirsa apa jenenge bekas jahitane kalau aboh. Sesuk tak patenane. Sabar terus sakit gigi yo. Lebih baik nek aku pemirsa kan ya tau ngalami sakit gigi ternyata tinggu mam sidik ya tuang tinggu apa sakit. Lebih baik nek aku sakit hati soalnya biasa sakit hati daripada sakit gigi. Wis gak apa-apa sakit hati ya aku wis sebuah anugerah wis sebuah sakit hati daripada sakit gigi. Budal neh pemirsa Maktin teko langsung budal neh. Aku panasan buk wis yo. Nek Maktin sing budal neh iki budal wangi Maktin. Oh alah Maktin, waloen jenenge nek tesik ndeglek ta mriki. Kula mengke tak kolak, Mak. Kula sampun betani Mbak Indah wae. Pun sampun mengke tak kolake. Walah padha bosok. Iki jenenge mana lagi. Tapi kondok jenengan niki, lah niki enten Mak teng mriki sing caket kenthang. Pun niki ae. Oh, nggih. Mana lagi? Mana lagi ki manis terus pelem gadung. Iki ne adik ketabrak le Tan, gak mbok pindah rene le Dok Tan. Mboten usah. Oh, ten mriku mawon, Mak. Hanger cilik niku lho. Dadi nek
Nek udan aman. Nggih nek Jawa kenapa aman? Wong nggih garing kok. Walah teronge. Teronge. Wih. Kena disambel. Wah loro. Nggih, Mak. Nggih pas kinaran damel konten teng mriki to. Walah teronge. Kemangine. Neng kene lho, Duk. Dek iki neng kene lho, Kinara. Mlaku-mlaku neng kene tumuk jabuti kumban. Nggih, wis rek mawon. Niku marani ibune. Imi ngono. Walah, Nduk, anu njuk mie, Nduk, mie isih. Aku ngono ndek dikompres untune. Nggak bisa bubuk tuh. Sak nyanyi rono nyanyi rene soal iki ngene lho kan tak jago ya kan. Adik iki nek ape bubuk mesti goleki ibune to. Ibune mandi adik sakit, awake meriang kene adoh. Dimi iki kan mungkin gak enak ya. Jadi kayak kudu ngroweng mlaku ngono terus tak cukupno selendang. Ya emosi mau. Ye. Atete, ngopo no? Adiba, pokoknya ngono kuwi. Ayo. Bubuk ya, Nduk, aku ngono to. Ayo terus tak nyanyekno, Nduk. Ya mulai tak nyanyekno apa kuwi jenenge? Kinara lapin. Mama, papa naik perahu ngono kuwi terus apa ku jenenge tak lelo-lelo ledo terus bar kuwi terus lagu tentang di pucuk pohon cemara dan di pucuk pohon cemara terus desaku tak nyanyi desaku desaku yang kucinta tempat ayah dan bunda dan bandel tolanku tak mudah bercerai selalu ku rindukan desaku yang permai. Mak bubuk, Mak. Biasanya madu sinik, Mak. Bubuk pemirsa. Bubuk adik ini. Kemana? Oh, tidak Mbak Jessica bikin konten. Ya wes, gak boleh rewel lo ya engko ya lho. Disote malah lebrono Mbak. Rene sik. Rene rasa sama Mbak Jess. Intan, adiknya main bubuk ndak? Rene ya? Oh, kon nutup lawang. Yo. Ya udah. Intan ben ikut ya, Dok ya. Wes deh. Ikut takutan. Iya. Kenapa? Oh, mateni lampu. Yakinin. Sumpah. Tenang. Serius. Nangis tak tinggalin jalan ya. Berangkat saiki Mbak Jess jam 10 ya kok sampai tekan konone biar ibu untuk menitan. Ibu pas titepan. Ini nitip klopo loro, oh gak degan, Duk. Klopo sing ora sah sampean parut, dudoe yo ben kantil, tak parut sing sedengan ae dua. Engko nek marut nenggone lek sum, dadi nek diparut Mbak Jess saiki dimasak engko sore kecut. Dadi ben bunder ae sak klopone. Biasanya dikukus rene. Nah, iku lah apa nek ora dijukuk santene, Nduk. Nek dikukus ame dinggo mangan klepon. Enggak dunung. Ame dinggo santen kok sore Mak Jah. Gawe. Iya, arep gawe kolak. Itu mati nggak
sore-sorenan iya engko ngenteni Popong kan ki mang wis bar di WA karo Indah. Ya mungkin kan tak omong saged Iya. Mbak Atini gentenan. Iya. Kula jake. Tak kancanane sik, Dok. Ki mang tak kongkon, Bu. Lho tambah wabuh, Dok. Nggih tambah gede. Awake panus. Esuk mang tak puwijeti, Dok, kene. Lega mbok rontokan wis nang gebuk angon. Wes. Iya, ikut Mbak Yes. Iya, hati-hati ya, Mbak Yes. Kita bilang 40. Iya, Dok. Iki wong iku Klopo, Dok. Loro. Ben bunder-bunder ben Dudoe ya ben ning jerone, Dok. Iya, heeh. Iya, hati-hati. Sik Tan, teni sik Tan. Kebuke tak sing nutup lawang. Yo, mlakune cepet banget loh, Dok. Nah, wes. Malah senenge, Cah. Bisa Kak. Iki lho. Terus oke, Pak Monggo, Pak Pak, monggo. Hati-hati, Pak. Pak sedang budal, hati-hati. Kentekan bensin. Piye, Dok? Oh, kena bensin campuran. Dek ini ya anu dulure Pak O tuku motor anyar langsung mogok, cet ora iso anu bensinnya kecampur. Anyar lagi tumbas kok dealer pemirsa. Langsung mati pletres niku. Mriki sebagai warga kecil, sebagai rakyat biasa, berdoa mugi-mugi bensinnya mboten enten campuran lain-lainnya nggih, dadi kendaraan kersane lancar nek dinggo nyambut gawe nggih, nyuwune nggih ngoten mawon. Hati-hati, Dok. Hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Dok, hati-hati, Dok. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak ngancani sik pemirsa, kok nek Repa rene marani. Iki mang bar untuk kabar esuk-esuk. Buke bar tiba Mbak Yun ngono. Lha terus piye lah Dek aku ngono. Wis gak apa-apa wis karo aku. Anggite ape cekelan ku lho pemirsa, ape cekelan lawang. Dadak mbleset, ora pas nek cekelan ora pas mbleset terus tiba. Terus gak piye-piye Dek, gak Mbak, wis tak urusi cara ngono Dek Dewi ngono. Muga-muga Mbah Yi sehat nggih, Mbah Yi nggih kok walah. Tiba bareng Mbah Yi. Sing endahe awake panas, aboh. Ibuku ning omah tiba, mengis dirawat mbek Repa. Wis kanggo pemirsa kabeh, muga-muga sehat ya pemirsa. Dijauhkan dari sakit, dijauhkan dari mara bahaya. Diparingi sakit jarene kan dijupuki lah, dijabuti dosa-dosane. Pun bakdo Mak Tin. Alhamdulillah Mak Tin sacet-sacet wis bar kabeh. Nggih Mak Tin pun. Nggih. Nggih Mak Tin siap. Nggih. Kula kancanane teng lebet Mak Tin. Tak iwani ngomong sithik-sithik nek. Nggih. Matur suwun Mak Tin nggih niku pun bobok. Ibune nggih kula kan bobok. Lah Mas Dimas sing pados obat riyen. Terus doktere kan nambahi obat sing dingge turun panas niku lho. Anu napa paracetamol sing khusus dingge ibu menyusui ngoten nggih. Matur suwun nggih Mak Tin nggih. Oh nggih Mak Tin. Malah digondong sik. Kula kinten napa ndak entuk hadiah pemirsa. Lah tak ndara tamplok aku dhewe. Nggih matur suwun Mak Tin. Mak Tin udah selesai pemirsa. Memang wis nyayur sop.
Nyayur sop, goreng tahu tempe disambel kecap pon. Nggih, suwun Mak Tin, tak tutupe. Nggih pun pemirsa, cerita pendek hari ini tentang liku-liku cerita pagi. Cerita pendek ora dawa. Biasanya kan mbok 19 20 menit, iki mang pendek ae. Doa terbaik untuk jenengan semua. Seumpama salah kata, minta maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya nggih. Muga-muga paring awak sehat, seger kewarasan, sehat jasmani, sehat rohani, diselamatkan dari fitnah dunia, fitnah akhirat. Selamat dunia, selamat akhirat. Wes ngono nggih pemirsa, tetap semangat. Kira-kira kula aku ngomong, aku njaluk maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus aku kandhane Rita. Apa nih sapa kene? Oh, dikancing Mak Tin. Mak Tin pulang.